Woi, woi ya dua. Oh. Oh. Waduh. Waduh. Waduh, paman. Kula nyuwun pangayoman, paman. Lah kepiye nek kaya mangkono ora kaya sumbarmu mau yen arep budal. Jare saguh. Jare saguh. Bareng tibaning data kok malah lembek kaya ngono kuwi piye? Nyuwun pangapunten, kawan. Nyuwun pangapunten katigdayane inggih menika ingon-ingone Pandhawa ngedapi-dapi kethek putih Anoman. Alah padune kowe sing ora etos ngadepi Anoman. Waduh, waduh. Wah, duh. Wah. Pripun iki paman? Kula sampun rojah-rajah kados mekaten. Tanding kalian kethek putih Anoman. Wah, jan hebat sangat Anoman saged muser. Kula dicemes ngangge kayon satemah mencelat kula dumugi mriki paman. Wong kok menungso kok kalah karo kethek iki, nalarmu iki kepiye? Nggih pangapunten paman. Kula menika mboten saged ngayahi karya. Bela paman. Monggo paman. Kula aturi majeng kemawon panjenengan paman. Kula mboten saged nglampahi menika. Kula menika tanggunganipun tesih kathah dipun maji perang tanding kalih Anoman lho paman. Ya wis ana mundura. Dursasana. Wah! Wonten dawuh paman. Sira iku minangka panenggak Kurawa Majwa kowe luwih dhisik. Tandingipun sinten paman? Ora ana liya ya kuwi Antasena. Wah, kula menika menawi tanding kalih Antasena kirang babak paman. Antasena menika kadahipun tanding kalian Kadosta Kartomarma. Kula menika mboten babak. Ya wis, yen kaya mangkono tanding karo Anoman. Tanding karo Anoman ki kepiye menungso kok tanding karo kethek lho, Man. Kowe janjane wani apa ora? Kowe wani apa ora? Ora maju mrene. Pamane mboten tapa. Menika lak wujuding pemaksaan to, Paman. Murake kowe yen sira wani maju. Inggih, menawi makaten kula badhe majeng paman.